Pano Kucluk akan membawakan guyonan sing podo adalah bahasa Indonesianya singkong ubi dalam diartikan dalam bahasa Jawa adalah telo telo adalah kilo lemah sing mekrok kuwi jenenge telo. Tukang rasan adalah tonggo. Wah iki lho jenenge tonggo. Iki tonggo. Tonggo. Wong loro iki ra pengen ditiliki, digawakna jeruk, nanging wong loro iku pengen mari. Pengine gur mari. Film bioskop nak nang nggonku jenenge pelem. Iki jenenge pelem. Sesuatu hubungan yang tidak bisa dipertahankan. Jenenge colno wae lek. Colno. Nguripno mateni data kuota ning HP. Ben ngirit kuota jenenge on off. Lah iki on off. Cetak. Iki lho. On off. On off. Wong sing sregep mbut gawe jengene kenteng. Ki kenteng. Kumpulan seseorang dan banyak laki-laki namanya adalah Banggal. Lah kuwi lho Banggal. Kuwi jenenge kumpulan seseorang laki-laki namanya Banggal. Wong wedok saben bengi raine dipoles nganggo masker. Banmu bocor jengene gembes. Uang kembalian warung jengene susuk.